Para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu luhuring putri sampun kepareng prapta wonten ing sasana pawiyahan calon temanten kakung Wahyu Bagus Mujahidin kadherekaken sowanipun Bapak Sutiknya dalah Ibu Novia Setyo Tengstas minangka calon pisan nun kepareng kula aturi lumebaten ing sasana pahargyan lamun Cinandra tinon saking Mandrawa ungling gending Kebo Giro. Semoga sasampunipun panjenengan keluarga agung saking temanten kakung kepareng rawuh sasampun jawat astra semoga klaturi pinarak wonten papan pinaran sampun sumadyo. Dumateng para pandherek klaturi lenggah wonten papan pinaran sampun sumadyo. Awit titilaksana utawi tata cara adicara wonten ing pawiwahan wonten ing siang menika badhe enggal kapurwaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Sih rahmat tentrem rahayu. Awit saking wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa, Maha Welas lan Maha Asih. Mugi tansah temanduk kajiwa kasalira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula sagung waredin dumadi rahayu niskala satuhu.
kunjuk wonten ing ngarsanipun para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung hamestuti dumateng pepoyoning kaudamen ingkang sahu dahat pinundi-nundi. Wonten kersanipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi minangka kiblating mantun manembah wonten Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang satuhu luhuring budi. Wonten kersanipun para pangemban pangbating praja satriyaning negari minangka pangdam kambunduwing dumateng kawula dasih ingkang saduhu pantes tirulat sinudar sono. Wonten ing ngarsanipun para kadang keluarga agung calon besan saking dirun Bapak Sutiknya adalah Ibu Novia Setianing Tias ingkang satuhu bagya mulya. Para lenggah kagung Sumarna Putri ingkang pantes nampi sugudaing pakurmatan. Sumangga murwakan anggen kula matur kula dherekaken kanthi andhaping manah ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ambabar kanugrahan dumateng kula panjenengan sedaya satemah wonten ing kalenggan siang menika panjenengan tarsih pinarangaken kembal manunggal wonten pinten Bapak Sutiknya sekalian garwa kanthi pinaringan ing karahayon. Tuhu linepana ing deduka kula ingkang sampun cumanaka nrak ing Subasita kumawani sumela atur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ingkang sami wawan pantikan kalian kanca sanak kadang bitapangan. Wonten ing titi hari menika wonten hari Jumat Legi Surya kaping 9 Mei warsa 2020 kula kapiji minangka pambiwara saking bedipun Bapak Sutiknya sekalian garwa Ibu Bapak Andi Setiawan sekalian Bapak Ibu Sri Wahyuni kepareng hambri titesaken titi laksana adicara tari upacara pasrah panamining upakarti paning seting lamaran mewah liru kalpika minangka jejahipun badhe dahipun Nimas Ayu Rizki Utami dalah Bagus Wahyu Mujahidin. Sakderengipun adicara tapi tata cara lumambah kepareng kula badhe ngaturaken reroncening tata cara ingkang sampun rinacik rinantam rinumpaka dening pamengku gati dalah Panapung Krida Dharma. Reroncening tata cara paningset inggih menika ingkang sepisan pambuka dipun lajengaken angka kalih inggih menika pambagya harja saking keluarga calon temanten putri ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Ambar minangka talanginipun atur saking Bapak Andi Aristiawan sekalian garwa Ibu Sri Wahyuni. Tata cara angka 3 atur pasrah paningset saking keluarga calon pengantin kakung saking Bapak Sutikna sekalian Ibu Novia Setianing Tias ingkang badhe dipun salirani Bapak Mashuri minangka Sulih Sarira. Tata cara candhaipun angka 50 tampi pasrah paningset saking keluarga calon manten putri ingkang badhe dipun salirani Ibu Miyosi Kusumawardeni minangka talangipun atur saking Bapak Andi Aristiawan dalah Ibu
Sri Wahyuni. Dipun lajengaken tata cara lung tinampen sanggan pinangset dumawah perangan angka gangsal. Tata cara kaping 6 liru kalpika utawi tukar cincin. Saksampunipun liru kalpika sampun purna dumawah tata cara kaping 7 nun inggih Hastungkara Brata utawi pandonga. Ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapa Masyhuri. Tata cara angka 8 inggih menika pitepangan keluarga. Tata cara saklajengipun sumene dumawah perangan angka 9. Saksampunipun sumene dipun lajengaken tata cara kaping 11. Pamitan lan wangsulan. Atur pamit ingkang badhe dipun aturaken Bapa Ngatino. Saklajengipun waluyan ingkang badhe dipun salirani Bapa Nyono. Tata cara ingkang pungkasan paripurna. Mekaten menggah tata cara paningset wonten ing kalenggahan menika. Sumangga kula lan panjenengan nderekaken ngantos purnaning tata cara menika kanthi mardu mardikaning penggalih. Nuwun. Para tamu kakung miwah putri ingkang jinaketsih nugrahaning Gusti. Kawistara samudyanipun sampun samudya pramila laksitaning tata cara ingkang sepisan enggal kawiwitan murih lampahing tata cara wiwit Purwamadya kasembadan kanthi raharja niskala sumangga kapurwakan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Para ingkang samiya rawuh kakung putri ingkang satuhu luhuring budi, raos bombong miwah mangka king manahe Bapa Andi Aristiawan dalah Ibu Sri Wahyuni mboten saged kagambaraken ing madyaning kalenggahan punika badhe ngaturaken pambagya harja wilujeng wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit saking bombonging manah anggenya badhe matur amung kandheng wonten ing samandaning jangga. Pramila minangka sulih sarira ingkang piniji nuninggih Ibu Ambar wekdal kula sumanggaaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Para sepuh pinisepuh ingkang sampun pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang pantes hanambi sagunging panurmanan. Para sarjana sarjanipun budi. Para priyagung mangemban-pangembaning praja. Para satriyaning nagari minangka pandam-pandon para kulawa tasih ingkang satuhu kinurmatan. Boten katalumpen dumateng para kadang mitra wreda muda ingkang pantes sidudarsana. Nun inggih awit saking peparenganipun pemangku gati ingkang kalenggahan menika kula dipun puntaken kinen sumilih. Ingkang sepisan sumangga sesarengan kula dherekaken ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang wikan sampun paring hamambar daya pangaribawanipun tumandhet dumateng kula dasih. Satemah wonten ing kalodhangan menika panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan wonten papan panggenan punika kanthi rahajeng wilujeng lir ing sambikala. Sumangga sirantan dedonga mugi salwajining gati wiwit purwa madya dumugi wasana mangke saged pinaringan gancar rancak saben ing ruwida. Ingkang kaping kalih Bapak Andi sekalian,
angamali atur pambagya wilujeng awet karahuhan panjenengan sedaya sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan awet paringipun pambiyantu awujud menapa kemawon satemah damel rancanging damel ingri langgahan menika sinarta ing pamuji mugiya amal sae panjenengan pikantuk lelintu saking Gusti ingkang sakalangkung kathah. Amin. Salajengipun kaping 3 nyuwun agunging pangapunten karana anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya kirang ajune praja awet boten saged netepi ing bab tritrapsila pinampining tamu awujud aruh lungguh saha suguh ingkang sae kiranging bojo miwah krama mugi kaagungna pangaksama malah kosok wangsulipun tasih ngresahi nyuwun donga pangestunipun mugia calon pengantin kekalih ing mangke anggenipun wangun bale wisma tansah jenjam tentrem hayu hayang mahangya satemah nggayuh keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Para tamu kakung miwah putri ingkang minantu ing Sukabasuki ingkang salejengipun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang minengku karahadang kaperonga lenggah sinangking rantos wosing gati dumuti paripurnaning pawiwahan saking kula wasana cekap semanten atur kula bilih wonten lepat anggenipun kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terwaca cetha kaduk ruruh hangarah prana babaring pangandika Ibu Ambar pinangka sulih sarira ingkang hamengku gati. Para adi lenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Salajengipun dumugi laksitaning tata cara angka 3 sabda pasrah saking Duta Saraya calon kadang besan sutresna. Wondene ingkang minangka sulih sarira nuninggih Bapa Mas Huri wekdal sawetahipun sumangga nun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sanna li ibadi nikah wa nahahum anisifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah sahibi syafa'ah wa sahibin ni'mah wa khatamin nubuwati war risalah la haula wala quwwata illa billah amma ba'd. Nuwun kula nuwun sih tentrem rahayu awit sih wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula Waradin sagung kula wangsa. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sepuh wini sepuh dalaji sepuh ingkang satu hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes lamun ta kinabekten. Wonten ngarsanipun para tamu kakung semawana putri ingkang pantes pinundi pundi meradopo amit pasang paliman tabik ilo-ilo dina sinabetna ing ilo duni tinebena ing tolak sarik dumawa ing tawang tuwang mugi linepato saking siku dendaning Gusti kang murbeng rat awet kula sampun cumantaka wonten ngarsa panjenengan
amargi amratipun mastuti napa ingkang dados dawuhipun Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias minangka talangaturipun. Bapak Andi Aris Setiawan dalasan Ibu Sri Wahyuni ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan, kula pun masyuri ingkang piniji talangaturipun Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias keparengna matur ingkang sepindah Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias ngaturaken salam kawilujengan dumateng panjenengan sumrambah kaluwarga sarata sagung para tamu kanthi lesan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun ing ari kawuri sampun wonten pirembagan antawisipun Bapak Sutikna ingkang kagungan putra kakung kekasih Kenang Bagus Wahyu Mujahidin kalian Bapak Andi Aris Setiawan ingkang kagungan siwi kenya sesilih Rizki Utami. Wosing pirembagan noninggih ngraketaken balung apisah daging arenggang bebasan embun-embun enjang jejawa sonten sumedya nginang jambe suruwe. Kula wantun matur kados mekaten amargi sampun gumolong gumilik pirembaganipun manunggal cipta rasa karsanipun. Kaping tiganipun Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias anggenipun marak ngabiyantara wonten dalem panjenengan noninggih ngaturaken syarat sarana minangka jejangkepaning tata cara salakirabi ingkang awujud sanggan saha majemuk ingkang maneka warna. Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias hamung nyuwun mugi ingkang napa ingkang dipun aturaken sadu katampi kanthi rena-renaning penggalih. Salajengipun saderengipun tungkap paripurnaning adicara menika panyuwunanipun Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias nyuwun ing ari tumapaing gati penganten mugi kadhaupake saha kapanggihake kanthi tata cara agami adat widi widana wonten ing tlatah mriki. Salajengipun pepuntane ngatur Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias temtu anggenipun marak ngabiyantara sowan wonten ngarsa panjenengan wonten kekiranganipun. Mila Bapak Sutikna dalasan Ibu Novia Setyoning Tias nyuwun gunging lumpuntur pangaksami. Semanten ugi kula minangka talangaturipun Bapak Sutikna tentu wonten atur ingkang kelantur-lantur. Satuhu kula pribadi nyuwun agunging pangaksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para adi lenggah kakung miwah putri menggah pasraipun Bapa Masyhuri pinangka duta saraya ing kalenggahan punika kanthi pratela cetha wijang wijiling pangandikan salajenging babaring sedaya sedya pasrah badhe ketampi Ibu Miyosi Kusumawardhani minangka sulih sarira
Bapak Andi Aristiawan sekalian Ibu Sri Wahyuni kalodhangan sumangga nun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem saking kawelasanipun Gusti ingkang Maha Agung tuwin Maha Mirah. Mugi kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan. Waradin sagung dumati widodо niskala. Para sepuh, pini sepuh, saha aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon. Mirunggan dumateng Bapak Sutikna minangka calon besan ingkang satuhu luhuring budi. Saderengipun kula matur, kula ngaturaken agunging panuwun bilih sampun kumawani cumantaka matur wonten ngarsa panjenengan sedaya awit ngemban jejibahan luhur mundi dawuhipun Bapak Andi Setiawan. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon, sumangga saderengipun kula matur, kula dherekaken panjenengan sedaya konjuk memuji dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kabagas warasan, kawilujengan saha katentreman dumateng kula lan panjenengan. Katitik ing wekdal punika kula lan panjenengan saged rawuh wonten dalemipun Bapak Andi kanthi kawontenan sehat walafiat. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon, kula minangka duta saking Bapak Andi ngaturaken salam taklim saha salam kawilujengan dumateng kulawarga agung Bapak Sutikna. Mugi kula lan panjenengan pikantuk rahmat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Menggah paringipun sanggan sapun dinampi kanthi raos andhap asor, kanthi raos suka renaning penggalih. Mugi kanthi talining katresnan antawisipun Mas Bagus Wahyu kalian Nimas Rizki pinaringan berkah saking Gusti ingkang Maha Agung. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon, cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten cicir cacar kuciwaning atur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Tebah siti sekul binuntel ron klapa, apuranta menawi wonten lepat kawula. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten menggah tampi pasrah panikset saking bedipun Bapak Andi Aristiawan dalah Ibu Sri Wahyuni ingkang sampun pernaturaken bedipun Ibu Miyosi Kusumardani. Nungkap tata cara candhaipun menika long tinampen sanggan panikset dumateng bedipun ingkang sampun kapiji hampir atitisaken tata cara menika sumangga kula aturi siyaga ing gati dumateng Ibu calon pisan nggih. Sembah kula aturi jumeneng. Bapak Masuri minangka talenge ngatur. Nah niki pun ngasta pun jawat asta. Nah. Nggih, salehipun pun aturaken Ibu Miyosi Kusumawardani. Menika sule sarira saking Bapak Andi sekalian garwa Ibu Sri Wahyuni. Matur sembah nuwun. Pun jawat asta. Yes, monggo sampun pun asta monggo Mbak. Salajengipun sanggan panikset sanesipun nika wujud ageman. Nah. Sampun dumateng kadang sedaya ingkang kula aturi pinarak. Nah, salehipun tata cara candhaipun nika liru kalpika nggih. Lambang kalpika semangga dumateng calon temanten putri monggo
nyuwun kebareng Ibu Pangadibusono Gulatri Hanganti calon pengantin putri manjing wonten ing sasana Lambang Kalpika. Semoga dumateng Ibu saking calon temanten kakung kepareng kula aturi ngagemaken menika Kalpika Rukmi dumateng calon temanten putri Nimas Ayu Rizky Utami wonten racikan manis sisih kiring. Salehipun Ibu saking temanten putri kula aturi ngagemaken wonten ing calon temanten kakung Bagus Wahyu Mujahidin. Ugi wonten ing racikan manis sisih kering. Mekaten menggah tata cara Lambang Kalpika Rukmi sampun katindakaken lancar nggih. Mboten wonten manggi tunggal punapa-punapa kepanten calon temanten kekalih kula aturi lenggah wonten ing papan ingkang sampun semadya. Mekaten menggah tata cara Liru Kalpika pun lajengaken tata cara ingkang angka 7 menika khas tungkara. Tapi pandonga kunjuk wonten panjenenganipun ingkang sampun kapiji panjenenganipun Bapak Mubasirin. Nah, kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Mubasirin. Kalau dengan sahabatipun kula aturaken semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadratal muhtaramin, para sepuh, para sesepuh, bini sepuh, alim ulama, para kiai, utaminipun dumateng Al Mukarram Rama Kiai Haji Nuh Hadipura ingkang saduhu dahat kinabekten, hadirin wal hadirat ingkang sinuba ing pakurmatan. Kula nuwun amrih sangsaya raket singset wiji katresnan ing tiasing badhe penganten kekalih, ugi mangke dadosa jejodohan ingkang binerkahan dening Gusti. Sumangga sesarengan ngunjukaken donga pamuji dumateng ngarsanipun Allah Gusti ingkang Maha Welas. Mugi-mugi gegayuhan ingkang kaesti badhe penganten kekalih wonten ngajeng menika enggal kasembadan kanthi wilujeng datan manggih reridu ngantos tumapaking tata cara wisuda palakrama mangke. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya Allah ya Rahman, ji'tukum raghiban fi fatatikum Rizki Utami binti Fulan li khidbatillaha faj'al hadhil khidbah ya Allah khidbatan nafi'atan mubarakatan muslihatan daimatan abada zahiran wa batinan awalan wa akhiran bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Faj'al hadhil khidbata ya Allah khidbatan nafi'atan mubarakatan muslihatan daimatan abada zahiran wa batinan awalan wa akhiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembahipun dumateng panjenenganipun Bapak Mubasirin ingkang sampun paring pandonga dumateng calon temanten kekalih nggih. Dumateng para sepuh pinisepuh sami sedaya sumangga nderek panjurung donga dumateng calon temanten kekalih. Mugi-mugi ing badhe nindaki bebaran agung ngantos dumugi manten wonten wekdal lapun cumacik wonten ing dawuhipun manten sarimpit tansah antut runtut calon temanten sarimpit. Nunggap tata cara candhipun menika pitepangan keluarga. Dumateng ingkang sampun kapiji minangka Duta Saraya niku Duta Saraya nggih. Nggih, pripun Bapak Susanto saking temanten Kakung. Sumangga dumateng panjenengan Bapak Susanto kalodhangan sawetara kula aturaken. Sumangga. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'du. Syekh rahmat tentrem rahayu saking nugraha wilasaning Gusti Allah ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih sanidiyasa langgeng tumedhak tumanduk tumanem sumanding sumondong kajiwa kasalira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waraden sagung dumati rahayu widodо niskala satuhu nuwun. Dumateng Bapak ingkang megugati nggih panjenenganipun Bapak Andi dalah Ibu Sarimpit nggih dalah Sarimpit garwa. Dumateng para sami lenggah para Bapak Ibu sinedahan ingkang satuhu winantu ing suka kelawan rahayu ing mriki mboten ngilangi tata trapsila ananging awrat ngemban dawuh saking Bapak Sutikna dalah Ibu Novia kepareng kula dados juru pitepangan wonten kalodhangan punika. Lenjih sawetawis kula nderek tetempangan nama kula pun Susanto mijil saking Jaken babakan palakrama. Alhamdulillah kula dereng ping pindho ateges sampun ping pisan nggih. Padha guyu napa lucu ta? Nggih. Menika kula tesih sederek kalian Mas Wahyu menika leres menika putra saking Bapak Sutikna dalah Ibu Novia Setyon ning Tias menika putra tunggal utawi putra setunggal nggih. Menika putra ingkang dipun dama-dama saged mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh. Mila wonten ing ngri kalenggan punika sampun miji salah setunggaling kenya ingkang tesih lamban nggih Atmaja putri saking Bapak Andi Sarimpit menawi kaetang saking bobot bibit lan bebete ampun dipun kuwatosaken kados menika sami berbobot nggih. Pramila mugi kanthi pamuji panjenengan dalah kula Mas Wahyu kalian Mbak Rizky Utami menika saged gangsar lancar ngantos dumugi adicara wisuda krama lan kanthi panjurung panjenengan sedaya mugi dados nggih punika pasangan ingkang langgeng wiwit donya hadal akhirah ngantos dumugi delahan. Amin Allahumma
Amin. Cekap semanten saking kula mbok bilih wonten cacar ceweteng atur kula galar gangsaring atur kula nyuwun sih samudraning pangaksama. Kebareng nun kula nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lugap tata cara candhaipun nika perkenalan nggih tipi tepangan saking Getragung Temanten Putri ya. Kunjuk wonten pun Bapak Siswaya minangka Duta Saraya, Duta Wicara, semangga kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentem rahayu saking wirasaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Maha welas asih tresna sanetiyasa tumedak tumanduk kajiwa kaserira ing jiwangga panjenengan sedaya. Waradin sagung dumadi swarga widodone skala satuhu. Para sepuh pinasepuh ingkang dahat kinurmatan, para tamu sedaya kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Marwaken anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken muji syukur kunjuk wonten kersaning Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun paring kanugrahan satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal ing sason menika kanthi widodone ing sambikala. Salajengipun kula siswaya ingkang sarira minangka talang atur saking Bapak Andik Laksana tuwin Ibu Sri Wahyuni nderek badhe nepangaken bilih Bapak Andik tuwin Ibu Sri Wahyu menika saestu tiyang sepuhipun Mbak Sri Utami calon temanten putri. Lah wondene Bapak Andik Laksana menika kagungan putra 3. Dene Mbak Rizki Utami menika ingkang nomor 2. Nggih alhamdulillah kanthi wilasaning Gusti saged nindakaken palakrami ing ari menika kanthi wilujeng. Mugi-mugi dadosa temanten ingkang sakinah mawidah warahmah. Wondene sederek saking Bapak Andik Laksana piyambak nika kaleresan wonten ing rawuh menika Mas Miftah nggih. Lajeng Bapak Poyo, Bapak Suyatman, mboten katelumen ugi saking sederek putri Mbak Nur Istiqomah kalian Mbak Betty. Menika sedanten derek saking Bapak Andi Laksana. Lah mugi-mugi ing sasana menika saged mujudaken kelampahan panistan iki kanthi wilujeng mboten wonten napa-napa. Mekaten menggah atur pitepangan saking keluarga Bapak Andi Laksana tuwin Ibu Wahyuni dene kula pinaka talang atur lenggana kathah kekiranganipun katitik saking kiranging tata cara kiranging trap silasa subasita kula namung kanthi andhap pasore manah nyuwun gungi pangapunten sak kathahipun. Mekaten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Mekaten menggah tata cara pitepangan saking keluarga temanten putri ingkang sampun dipun aturaken benipun Bapak Siswaya. Lugap tata cara candhaipun ingkang acara sanga menika sumene tawi istirahat dumateng para kadang sedaya sumangga kula aturi ngrahapi dedaran wonten meja dedaran. Monggo kula aturi. Lugap cara ingkang angka sedasa menika pamitan dumateng keluarga agung saking calon temanten putri saking panjenenganipun Bapak Andi Aris Setiawan sekalian garopo Ibu Sri Wahyuni kula aturi jumeneng atur pamitan saking panjenenganipun temanten kakung yen saking panjenenganipun Bapak Sutekno dali Ibu Novia Setyaning Tias ingkang badhe pun aturaken panjenenganipun Bapak Nyono. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Ngatino ngabawa Ngatino kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing Sukabasuki, para pepunden, para pinesepuh sesepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Ngaturaken sewu agunging pangsama dene kula parikedah angridu panjenengan sedaya ingkang tasih wawan pangandikan. Saperlu nyela atur wonten ing ngarsanipun Bapak Andi Aristiawan sekalian sumrambahipun dumateng para tamu sadaya. Syukur alhamdulillah
adicara pasrah sanggan paningset sampun kalampahan kanthi wilujeng kalih saking rubida niring sambikala. Inggih awit saking rahmatipun Gusti Allah ingkang Maha Mirah, ingkang Maha Asih, punapa dene pangestunipun panjenengan sedaya. Kula ingkang piniji minangka talangipun atur saking Bapak Sutiknya sekalian reh ning adicara pasrah sarana miwah pinangka jejangkeping tata cara palakrami samudayanipun sampun paripurna boten kirang satunggal punapa. Mugi kalilanana kula sapangiring keparenga nyuwun pamit madal pasilan. Mugi daya-daya matur wonten ing arasanipun Bapak Andi Aristiawan. Mugi-mugi sak lampah kula sak rombongan tansah manggih rahayu wilujeng kalih saking pringgo bayaning marga. Kapanggih kalian keluarga kanthi bagya mulya. Amin. Minangka pepuntaning atur wonten tutur ingkang kalantur-lantur miwah kiranging subasita ingkang singlar ing reh tata krami kula nyuwun lumunturing sih samudra pangsam. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Matur sembah nuwun. Makaten menggah atur pamit nggih, atur pamitan saking panjenengan Putra Agung temanten kakung sairipun Bapak Wahyu Bapak Sutiknya dalah Ibu Novia Setianing Tias ingkang sampun aturaken panjenengan Bapak Ngatino. Lunggap tata cara candhaipun menika waluyan dumateng panjenengan Bapak Nyono kalodhangan sawetara kula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepunden para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang dahat satu kinurmatan mirungganipun kunjuk wonten ngarasanipun Bapak Sutikna Sarimit dalah sedaya para kulawangsa ingkang tansah kinurmatan lan lumeber dhateng sedaya para rawuh Bapak Ibu miwah para sedherek kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Saderengipun matur kula semoga kita nyaosaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan bi kholina alhamdulillah wa syukurillah dene wonten ing siang menika kita saged rawuh wonten ing tata cara inggih menika paningsetan wonten ing siang menika kanthi slamet wilujeng boten wonten alangan rumido menapa-menapa. Sholawat salam tansah kita kunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Para rawuh Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, maliki katur wonten ngarsanipun Bapak Ngatino ingkang minangka duta saraya saking calon kadang besan menggah lekasing pangandikan kula wau paring atur inggih menika badhe nyuwun pamit medal saking pawiwahan utawi tata cara wonten ing sonten menika ingkang menika sadèrèngipun kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami atas karawuhan panjenengan sedaya lan kala wau sampun dipun aturaken bilih enggal badhe pamit kundur wonten dalemipun suwang-suwang lan kawula saking minangkani wakil saking Bapak Sutikna dalah Bapak Andi dalah Ibu nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nampi menggah karawan panjenengan sedaya mbok bilih wonten papan pinaraan pasuguhan menapa kemawon ingkang sajak boten ngrespaken manah panjenengan sedaya nglumantar kula nyuwunaken agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kala wau sampun dipun aturaken enggal badhe nyuwun pamit kula namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi-mugi lampah panjenengan tansah pinaringan slamet wilujeng ngantos dumugi dalemipun suwang-suwang
kalis saking Pringgo Bayaning Marga lan kula minangkani talang atur mbok bilih wonten cicir ceweteng atur nyuwun agunging pangaksama wusana kula akhiri cekap semanten akhiron wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur matur suwun. Makaten atur waluyan saking panjenengan Putra Agung temanten putri saking panjenengan Bapak Andi Aristiawan dali Ibu Sriwanu sampun banaturaken panjenengan Bapak Nyono. Tunggap tata cara ingkang pungkasan menika panutup. Semoga kulaturi Bapak Ibu saking Bapak Andi Aristiawan dalah Ibu Sriwayuni nganti teman calon panpun putri kulaturi jumeneng wonten Kori Ngajeng. Pun ngeten mawon nggih. Dumateng para kadang calon kadang pisan, para pendherek sedaya kulaturi jawat asta wonten Putra Agung pisan dalah calon temanten kekalih. Semoga dumateng para kadang sedaya katempidan, kadang pisan sasar pendherek kuaturi jumeneng sabtu jawat asta dumateng kadang keluarga kadang pisan dalah calon Jumaten Sarimbit. Kanggo ndap tata titi mangsa kala puraringan tata cara paning setan sampun purna. Pramila kula ing mriki kapiji minangka pambiya para nglenggana sedaya kalepatan kathah tumpang soya atur kula dalah kitaling rembag saha kilang trap silaning lampah awit cubloing pangerston kula namung hangaturaken mangan kupat dudohe santen kathah lepat nyuwun agunging pangapunten. Bila tebal daya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.